Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, koprok gas kowe. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Awakmu ki lek udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok men kok piyayine lak anu bagus garwa. Oh iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake Wis cilik kaya Kok nek aku nangis malah udo lho. Hah? nangis malah udah. Ya saiki dadi. Lho saiki udo lho. Aku kawatku kuwi paling Mbok taat. jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik ya dijajal. wis. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lha nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot ngubruk ya aku lho, ndor. Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul somong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya ngaku glontor, liyane ya glunduk. iya jenenge glontor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu lehen nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas? Heeh. Kok susah ikhlase to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekeli miki rengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajepne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbah Lurah lenggah, Pak Carik lenggah, Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah ndremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Kicah yo asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, koprok gas kowe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Awakmu ki lek udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok men kok piyayine lak anu bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus Sinten girak-girak. niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Nah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas ora tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo.
Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki. Gila sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu ilu Terkonyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang turya lucu. Kiyoyo asmanyo. Caksi. Ya garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng nyemplung ning sik. Jumbleng. Kira. Ayo bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku lah nyetel ning Setelane aak pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Yang pangapunten lho, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wow niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ora menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni konggone Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak, ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndendang seragenan, ya ta. Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak, dendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender. Demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik weh. Eka. Aduh. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak, dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Si ro lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le Madangkara, Pak? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Nah, iki lho. Ya. 6 loro 10 11. Lah nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko turu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Lah bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kena kembung. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demune. penak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo.
Yo. Yo. Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone Bonang, blablas nang nggone Peking, nang nggone Saron, nang nggone Dembung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng, breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo, ngaten ketok kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngaten. Ngaten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake wis kok cilik iso. ya Kok diposo. nek aku nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi ya. Lho saiki udo lho. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone. lho. Bukan moro lho. Ayo. Saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Tembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan karena abang kondo isih prawan jenengiku bekas mara biyen kae kanggo antum tresno semuanya ya yo aku kowe tanpa kloso Daun jatuh sih. ketaman asmara kupuk kae nyimpan wati wiwit biyen umako saiki kupuk kae kebak cita layang wengi nganti gaget rino Mbah Lurah dawa mendho. Ngapa? Mbah Lurah guyu. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. ya kon nambahi 100 Mbak Lurah, tak usulke monggo 100 melih. 100 ki bijine ngono ditambahi 100 bijine wae Nilai-nilai. nah pomone diparingi Tenanan. nah ya ora apa-apa Pak Care pengen niki melih nggih. Pak Care kon ngundur to? Ya Allah, kadung mau pengen request kangen ndang lho malah kundur dhisik.